sikial kowe. Ha ha ha. Hi. Ho. Ha hi hi. Ho ha. Wah. Oh ayah. Wah. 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 Kang layon dene roe kang ilang memanise wadayanira layu kumel kujem arahnya maradhani Datanono kang gumana musik sak lebeting manah nenggih jawating kayiwangan Suwarga Dahana ing kayiwangan Dresila geni nenggih Sang Budhawaka ya Sang Hyang Bathara Brahma prasasat pepes Bayu tapi sira Sang Bathara Brahma mastra lungset ing sambiran sarahmu ing lautan amenggalih kawontenanipun kang putra kekalih nenggih Sang Dewi Dresanala ya Sang Bathari Dresanala kocap gancang ing carita pegat Yendrani bali dhateng praptanira ingkang putra kekalih yen paring pangandikan pungun-pungun tiasira Sang Bathara Brahma sinambi kuwur tias bali uring Sang Budhawaka wae Dresanala anakku Cahayu, anakku ingkang tusulista ing marni. Dresanala
Nuwun sewu Kanjeng Rama, ukulun sanget boten nginten babar pisan. Bilih paduka katuran raos melaning manah. Ing atasipun paduka Kanjeng Rama satunggaling jawata. Parandene taksih ketaman sisah. Nun mangke Rama pukulun keparing dawa dhateng kula menggih. Menapa ingkang kedah kula lampahi murih saged angen-engen ing penandhanging batos paduka Kanjeng Rama pukulun. Nun mangke Kanjeng Rama. Kang putra pun Arjuna tadah wadana. Menapa saking agenging dedosanipun Kang putra ingkang kula sandhang. Menawi tetela mekaten kula sagah upaya sarana manebusing kalepatan. Duh. Oh, alah. Anakku, anakku, kowe saiki wis ngandhut. Dresana. Kowe saiki wis nggerbini, kowe wis nampa pasianing kang akarya jagat. Minangka woh katresnanmu nggonmu omah-omah karo Janaka. Dewa wis nitipake wiji tuwuh ana ing padharanmu, nggih. Tresana lho. Inggih Kanjeng Rama. Mestinipun paduka badhe remen menawi boten dangu malih kula ambabar putra. Iya. Kacarios bingah-bingah ing titah punika menawi momong mantu ngemban putu. Lajeng menapa malih ingkang dadosaken samiyaning manah paduka satemah. Paduka nandhang sungkawa kang mekaten menika. Kanjeng Rama pukulun. Oh alah. Nggih anakku Tresana lho. Anakku nggih anakku ngene ya nini. Tak jlendrehi tak jarwani. Kowe kuwi wong wadon. Wadon kuwi saka tembung wadu. Wadu kuwi teges kawula. Wong wadon mono tumraping wong kakung utawa tumraping omah-omah duweni kewajiban ngawula marang guru lakine ya kakunge. Mula kang saka kuwi aja kena sinebut estri. Tegese adeg-adeg. Wong wadon kang wis minengku ing kakung mono. Luwih-luwih besok yen to wis peputra. Jeneng kita tetep bakal dadi adeg-adeg ing Bale Wisma ya nggih. Krana apa? Ya mung wong wadon kang mengkono iku, ya kang mangkono mau. Ingkang tansah gula wentah marang putra rumeksa rahayuning kulawarga. Inggih Kanjeng Rama. Mugi-mugi dawuh paduka ingkang kados mekaten menika kula wau. Aku mau ngelingke karo kowe ya, Nggir. Aku mau ngelingke, aku mau ngemutke. Deloke sing padha ora mangerteni dikira sira kuwi lali karo kewajiban. Mongko ngene. Jagat iki wis padha nyekseni yen to anggonmu dumunung ning Kahyangan Swarga Dauna iki mung merga lagi kadrem garwa marang anakku Nini Betari Dresana lho. Sarene ana sing dakwa yen to Dresana ya bojomu iki dadi jalaran nggonmu nindakake kewajiban. Nggonmu lali nindakake kewajiban. Mula kang saka kuwi ya Janaka. Coba. Babakan iki petungen. Babakan iki penggalian. Yen to ngasih jeneng sira, jeneng kita kesuwen. Mapan ana ing Kahyangan Swarga Dauna kene. Kejaba kowe diarep-arep karo kawulamu uga saya akeh pandhakwa ingkang ora becik tumrap panjenengan lan Dresana lho. Wekasan perkara kang mangkono iki kang bisa ngucemake wewisik ulun sarta nyuremke kasatriyanmu Janaka. Oh Pangeran
menapa pangandika Paduka lajeng Pangeran Arjuna? Sabda pangandika Paduka dhateng pun Pangeran Arjuna. Landhep kados bajra lungit. Satemah seperat Pangeran Arjuna nilar ingkang putra. Duh Rama. Rama. Badhe kados pundi menjang lairing jabang bayi menika, duh. Anak kunduk. Dresanala. Walah ora pati nduga mono. Merga pun Rama iki ewa ya ing pambudi, Ger. Ewa ya ing pambudi. Apa ingkang bisa tak lakoni, apa ingkang bisa tak tindakake jer. Uripku iki ana sak ngandhap pepada padaning Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Jagatnata. Kowe bakal didadekake geneping Hapsari. Aku nampa dawuh supaya misahake kowe kelawan panengah Pandhawa. Nggih. Apuranen pun bapa ya, Nggih. Duh, anakku. Ah. Kang Maha Adil. Dosa menapa ingkang badhe kula sandhang? Kula menika tiyang sepuh ingkang kados pundi? Aku ki wong tuwa sing kepiye? Jeneng anak mono arep omah-omah mangun bebrayan. Lah kok keduga tak wigarake, tak pisahake. Oh. Dresanala menyang endi paranmu, Ger? Menyang endi paranmu? Aduh. Dewa. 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 Pangarep-arep malih datan wonten pangajeng-ajeng malih Tyasira Risang Bathari Dresanala mesti nilar guru lagi kamangka nggadhahi kewajiban bobot jejabang bayi pitung candra yuswane. Kocap ingkang purus miling-miling gegana nenggih dewa ing kayiwangan Surdaya nenggih Sang Pandya Bathari Durga. Kocap marpeki lanung jiwaning Sang Bathari Dresanala kagiat kadur wekasan. Wasrani rene adi wasrani.
manungsa padha ora tata. Edheh jagat pangestu para. Kanjeng Ibu, apa? Walah niki sing kula antuk-antuk rinten pantenaning dali, dalu. Putri ingkang nyata Sulistya ing warni. Tobat nganti celat nggonmu omong, waduh, sangka kaslak bombong ing manah kula Ibu Betari. Iya, inggih. Kakang Mbok. Po. Waduh, oh ya pramila ben leres Kanjeng Ibu. Piye nggih, bener kepiye? Iki ingkang Mbok Jangka, iki ingkang Mbok Gayo. Nggih, langkar kasinggihan mekaten. Iya. Leres ujaring para kaki-kaki sami ngendikaaken, sami nyebataken. Bilih ayu-ayune wong wedok menika nalikanipun bobot. Aduh. Nyawang wong wedok lagi mbobot kok ketok pamore, ketok limen corong sumunar tejane. Ora iki Durjana iki padha arep ngopo? Lho aja banget nggonmu. Nyenyamah nggonmu ngias marang noting Tunggul Malaya. Prabu Dewa Serani. Kanjeng Ibu, apa? Kula aturi sumingkir yen saking papan mriki mindak paduka dados obat nyamuk. Obat wis kono dipenake ya nggih. Iye. Wong ki arep kasembadan panjangkane apa wae dilakoni. Oh, lak nggih ngaten kedahipun ngaten. Iya. Kowe wong lanang ora mikir. Wong lanang babar pisan ora duwe petung. Ngerti kanane wong wadon lagi mbobot. Monggo wis 7 sasi. 7 candra yasmane kok ya meso arep digonjak. Lho digonjak enak. Wis mataun-taun aku ki empet tresna karo kowe lho. Ayo tampanana katresnanku. Ladenono berantaku kaslakku macelu aku pengen nyanding garwa kelawan kowe. Ayo gage. Gage ucul ngono. Kakang Mbok. Sawangen to, sawangen pasuryanku. Bagus aku mbane janoku bagus aku. Iya. Ora sudi ora pojo-pojo aku ngladeni karo kowe. Wong lenang murang tata. Ngrebut garwane wong liya. Lho, gagah-gagah wong lanang. Baguse wong lanang kuwi nek wis kasembadan ngrebut teke kancane. Kakang Janaka kuwi iki kancaku, Kakang Janaka kuwi memitran wis suwe karo aku. Ayo manuta Aladenana berantaku ora sudi. Ate. Halo babu. Ngawiti kepatihan Koko Sinuwun Dewa Serani kula nyadong dawuh. Walah keparep. Padyaba kepiyake. Nggih. Kare kalampit burung kakimpul gajah gelar singa barok. Aku wis kedanan tenan karo Kakang Mbok Dresana lho. Lah teng pundi? Kae mlayu ayo dibujung bareng-bareng. Oh, ha monggo. Oh. Ayo babu. Oh.
Sini Kang. Seru sesumbar mawa lindho pome konjeng ku melodok ku malodok guntur getok Dimas Antasena nyandhek marang lakuning lancur Pandhawa kuwi bakal mlebu ning wewengkon Kayuwangan Suralaya. Iki sing dituju ora Suralaya, Kang. Lho, banjur ngendi Dimas? Sing Taman Dauru sing geger kuwi Kayangan Suwarga Dahana. Mula awake dhewe ngenteni ning kene. Iki papan jenenge Repat Kepanasan. Repat Kepanasan. Heeh. Sampeyan rak ya mesti kelingan nalika sampeyan dijedi ning Kawah Candradimuka, sampeyan lair ya perang karo Ratu Buta Gergasi. Jenenge Prabu Kala Percana kae. Kelingan to, Kang? Yo, aku kelingan. Ora iki awake dhewe arep ngopo iki Dimas Antasena? Lah kok dadi padha mandheg nggone lumaku ki eneng perkara apa, Dim? Nuwun sewu nggih. Wonten pangandikan napa sing ajeng panjenengan ngendikaken? Sik Lek, iki ngene Lek. Mawangku kok brebat-brebet mambu wadyabala setran gondo lumayet ki apa kira-kira Kayangan Suwarga Dahana ki kecemplungan wadyabalane Brari Durga ngono apa piye ya? Waduh. Malah kula mboten prayitna ing sasmita. Ah, lha sampean ki mung kendel kaletok ning batine ora tau diasah. Mula ki kaya aku niki lho meguru. Meguru dateng sinten? Pak Garda. Kae guru apa spiritual lho. Apa spiritual? Aneh-aneh ora. Ayo Kang, ora. Kang, sawangan kae Kang. Katri gumulung mangrempak ing wadya Karadakura. Karadakura rek kiri. Wah, edan. Lah kok kae dadi dampyak ora pangling Wadyabala Sekenegara Tunggul Malaya Dimas. Wah, lah berarti Dewa Srani iki jan gawe kisruh iki arepan. Lah keparengipun kados pundi kula mung kantun nderek mawon Anggir Antasena. Aku ming manut lho, Dim. Aneng perkara apa-apa aku bapune dijawil aku saguh ngundurke. Kae sawangan kae. Weh, lah edan, Kang. Apa? Sawangan kae, Kang. Weh lah. Betari Dresana kae diuyak-uyak kae. Diuyak-uyak karo Dewa Srani sak madyabalane, Kang. Nek iki nek ora dindhek mesake kae Piyai Putri diuyak-uyak wong lenang pirang-pirang. Keparenge Dimas Antasena piye? Mak Senjaki, ayo. Petukno sike, engko tak susul Mak Sile. Ayo Kang. Iya, Dik.
Lho sik. Wah. Wah. Dikane ngoyo sudo coco mrateng geger sok manyo hilang raganya terus linteh orang musike watatita bedebah bangsat elek ora iki ora pangling iki rasen sakit ta iki iki wadya blontor watu kok celandan tekan kayangane lho beh Wadyabala Tunggul Maloya dasar kepara estu. Sencaki ta kowe? Dasar kepara nyata. Sapa kowe? Tumenggung Prawara Kendra. Prawara Kendra. Benul, betul. Kowe kok ngendhek lakune Wadyabala nggone mbujung marang Betari Drasanala. Kowe kok ngendhek lakune Wadyabala sing negara Tunggul Maloya nggone arep mbujung lan arep merwasa kelawan Betari Drasanala. Merga ora gelem jawab karo Ratu Gustiku Sinuhun Prabu Dewasrani. Arep diperwasa, arep kabake. Arep kabake. Arep tak ruda pariperkasa. Piye? Ala ruda pariperkasa. Arep ngruda paripeksa Betari Drasanala. Kudu iso mecah sirahe Sencaki. Kelakon panjang kamu dina iki, ha? Awas kau. Ayo. Haya. Wah. Ayo. Arame campone ya Mas Tulan trapel putih wata
Hoi. Wow. Wow. Wow.
Kowe apa? Wah, aku kok tak sepelekke iki. Hah? Iya. Oh, jebleske. Oh. Jebleske kowe. Woi. Iya. Meh ora inget ta. Awas. Alhamdulillah. Awas. Awas. Geleleng aku. Hei. Waduh. Waduh. Ah! Weh. Wah, asem ki. Wah. Sapa iki? Satria Sisiken Anarja. Sapa? Anarja. Hah? Karsarja Anarja budak. Sapa? Sapa bali sapa? Antarja. Pardaya. Pak Cake. Subhanallah.
Pecah dadamu kowe. Wani ngreke kamurkaning Wadya Bala Tunggul Malya. Iki dudu perkaramu kok kowe melu-melu diajali ye. Hah? Wah. Arep jajal karo aku apa piye? Apa? Kowe ngomong apa? Oh lambeme umak-umik. Kowe sing budhek ya sok bosok. Ha, pecah dadamu. Kok muni makdung ngene? Pelik. Kadal. Sopo iki? Hah? Sopo perjurit latah? Tetakon karo aku. Dirgopati. Wih. Manungsane cilik kaya ngene kok jenenge medeni. Lho sing penting ki jenenge. Perkara pawakane kaya ngapa ki aku wis manut kersane musuh. Ayo kowe arep ngejak apa? Haya, hut. Ha. Hu. Uya. Hu, ha. Iya, ha. Uya. Duh, Nimas mustikan engwang. Sun ketaman laras marah. Wiraswara tibae, Wiraswara. Kuwi ngarep ngunekke kuwi ora muni. Sane bosak. Mesake ibu-ibu Widawati, Widodari. Dirgawati. Wah, nek ning KTP jenenge Sunyah. Lanang apa wedok? Lanang. Ning KTP ku jenenge Sunyah. Karepe wong tuaku mbiyen aku lahir wedok ning jebule lanang, metone lanang. Mula dadine kaya dapurmu. Iya. Benul. Ayo, arep njajal iye. Ayo yo. Iya. Oh, ayah. Iya. Ayah. Alon-alon. Raga tuwa. Kowe iso ngalahke Adi Jokowaluya. Sapa sidane arep Adi Jokowaluya? Mau jare Dirgopati. KTP-mu jenenge Sunyah. Ya wis Aan Rudi Wiratama. Aku ki mbunang sewengi kok mbrobyas. Arep buka kok aku grogi. Jan. Ming buka aku mandang angel ngejo. Ngejak apa kowe? Kowe arep mati dening aku? Sampurnake uripmu kowe. Ngejak jandon tak lateni. Oke. Rumangsane apa? Mati
dening aku kowe awas kowe ya. Haya. Gene rikeh. Terus Kang. Iya. Men nyambut gawe kuwi sing ning mburimu kuwi Kang. Iya. Mbangane sewengi ming video call. Widih, bapakmu padha becik. Ndase atos. Ora arep asmara ndonga. Sapa iki? Wardaya. Wah. Kang, Piye Dimas? ketemu tenan Kang. Apa? Wardaya wah. Apa kowe Kang winastan Pak Cangik iki kowe kuwi? Pak Cangik dengkulmu meloncat kuwi. Bambang Antasena aku. Oh, Bambang Antasena. Heeh. Ayo kowe arep tandang apa? Tandang ana kridane pangripta gending. Komposter. Komposter ki gak apa mesin gawe pupuk letong kae sik. Apa tukang gawe ringan? Komposter. Nah, kuwi. Komposter. Rabok ye. Yo, jajal. Kang, siap-siap watu. Oh ya. Oke. Ya. Arek nyoba musuh aku apa piye? Weh lah, aku nek kalah karo diapormu kewirangan. Oke. Ngantem sike. Aku karo kowe iki wadyabala arang-arang ketemu ya Wardaya. Iya. Kowe tak punjung ingkung gajasa. Upamane, Iya. najan aku satriya kowe wadyabala. Iya. Ngantem aku. Itu kok malah napas iki, napas apa iki nata tenaga. Ngantem aku tak mungkur ben ora ketok. Mati dening aku. Ngantem apa nabuh demung kowe? Ngantem ngono. Ngantem serune kaya ngono kok. Kurang seru. Oke. Anggep bener. Sopo kae? Ndi? Kae. Wah. Wariah karo Parmi. Parmi ki sapa? Parmi ki sing picek. Ana wong tuwa eneng kok sing disungkemi Gambang. Parmi kuwi. Oh. Arep pecah siramu kowe. Nya tibano. Seru iki seru. Ya seru-seru wae. Oke. Subhanallah wa ta'ala. Subhanallah wa ta'ala. Iya. Krasa ora? Ora patek. Wah, setan ki ngece tenan iki. Nyok ki nyok. Kok telat to? Kudune cek blong, ora blong cek, cek blong. Kudune cek karo blong ki bareng. Cek blong. Oke. Dikasih satu persatu pukulan demi pukulan. Anda tidak akan langsung pecah sirahnya, tapi bodoh pelan-pelan. Piye? Bodoh pelan-pelan. Gagar otak apa piye? Antasena ku ora duwe otak, ya. Sing seru nek antem. Yo. Apa kaya? Ranjau apa ya kowe mau? Kudu ranjau iki tidak termasuk instrumen. Oke. Iki perjurit ampang timen to lek ngantem iki. Langsung kok ora neng tarik-tarikane belas iki. Iki umpama gentenan ngono piye? Oke. Gentenan apa-apa supaya adil para makarta. Ora sok kulino ngono kuwi ora kena nirokke nek kuwalat. Wis ora ana walang sangkae. Anake wis tak nehi blangkon dadi wis aman.
Oh, lambemu. Oleh bales iki? Oleh. Bales nyo. Arep ngantem cengel. Boleh. Arep ngantem dodo boleh nyo. Iki. Oh, glambir. Lambemu. Bojoku karo aku polaku Gagenya oke. Geger iye, bokong iye iki empuk ning elastis. Wis aku tak ngantem sirah wae wong kowe mau ngantem sirahku bola-bali. Iya, ning ngarep rono. Oh iya. Karo sedakep. Oke. Piye iki sedakep? Kelemon kok ya koyor grup kok ya wingi. Oh yo. Gage kang selak minggat. Yo. Gage kok suwe men aku ki ngenteni ora kok ndang des. Ayo sabar to wong antem ki nggunakake rasa pangrasane. Aku arep mantak aji sik. Ngampet ambekan. Yo. Ora tata tenak pecah sirahmu tibakno mati. Sing mati aku apa kowe? Aku nek umpama kowe digdaya aku mati. Nek kowe ora digdaya ora gini-gini. Ayo Kang, 1 2 3. Lepas parane jembar kubure Kang. Opo? Golek pendemung anyar, Kang. Tewas neh kok, Kang. Sakake cah. Mengkap-mengkap ngene sirahe, Cik. Ayo, Wadyabala Tunggul Malaya arep cawe-cawe perkarane. Lancur-lancur Pandhawa, Gatotkaca sing ora trimake untir pecah sirahe. Kewirangan kabeh iki Wadyabala Tunggul Malaya ora ana sing mangga mulya. Aduh ya. Lho ngapa kae? Ora ana udan ora ana angin kok yang cuk. Iya. Apa to iki? Iya. Ayo. Ojo. Diar kowe. Aku ngilang tak betrot. Anggepe apa? Rumangsane kok Kang rene Kang. Yo. Resik alon-alon Kang. Yo Dimas. Heeh. Anggepe rumangsaku kok Durga ki ora ning papan A ora ning papan B kok senane gawe kisruh. Lho lah iya. Lah. Ngesokke dhewe wong tuwa. Iya. Iya Dimas. Kang, wis Kang. Apa? Krungu bayi nangis ora Kang? Bayi nangis. Heeh. Rungokno sing tenanan. Tenan Kang, rungokno tenan. Aku krungu banget. Kang. Rungokno. Seko arah kono iya. Rungokno neh. Kang. Apa? Kok bayi dibuang Kang? Oh, lah bapak mbokne meng gelem enake ra gelem ngopeni. Mesake Dimas kok suarane kok keloro-loro. Sawange Kang.
ngisep madu sarining tawang kagungan ta sing sim sasat sampun prapti katon astapa kulon lah tenara pati om Rama dewa ningsun ing Dewa yanun tunawa ngaprang kaspada sarasaran mangempai malong ayu manganmu sawela gring Mas Tunama sidam sekaring bawana langgeng Narada Kaneka putra perkensang warudayang Pak Bong bobolong kali cedhe sapa sing gawe nangka basak dikapyak kari betone lodo lho ya iya Kaneka putra jeneng kita sowan ngadhep ana ngarsa ulun aja duna dungkap atur kita Jernyata panjenengan ulun wis ngawuningani saha ulun wis pirsa marang apa kang dadi legetaning ati kita Narada. Inggih. Wah, syukur binake sewu. Mangayu pakca sekedhi jumur pukulan, patuku sampun pirsa dhateng menapa ingkang kula penggalih lan menapa ingkang gumana musik wonten salabeting manahipun ingkang adipun Kaneka putra ing Sidik Mangudal-udal. Pramila miturat atur kula ingkang sampun kula aturaken kala wau lumantar batin. Kula suwun dawuh patuke wang pikulun padha wenang paringa dawuh dhateng jasatipun ingkang putra. Inggih ingkang abdi pun Kaneka putra. Lho babar pisan kawedharma ingkang sejati murih. Sumeplang rasing manahipun ingkang abdi pun Kaneka putra. Iya. Narada, kula wonten dawuh. Ulun mangerteni yen to jeneng kita mesgul manahe merga para dewa utamane Manikmaya ingkang sak geleme dhewe patrape. Inggih. Banjur dawuh ulun mung mangkene. Kadiparan Ulun. Mangerti kalamun to bayi ingkang den kandhut dening Bathari Dresanala sak mengko wis linahir ana ing jagat. Waduh. Mangka yuswanipun nembe
Sapta Candra utawi 7 sasi mekaten pengulun. Iya. Kabeh iku mau dumadi merga sangka anggone Bathari Durga ing merwasa kelawan Dresanala. Iki banjur bayi iku mau bakal dilebur ana ing kawah Candradimuka dening Bathari Durga. Nanging Narada kula wonten dawuh jeneng kita mboya perlu kuwatir amarga panjenengan ulun wis minta sraya. Satre ngranduga malaya iku Bambang Antasena senajan to panjenengan ulun mboya dawuh nanging panjenengan ulun iki bisa gawe lakon. Jeneng kita Narada mung cukup nyawang sarta mas paosake kahananing kayewangan saka kaduhan bayi. Narada kagyatrisang kapirang-urinanggul kinempet-kempet. Kagyatrisang kapirang-urinanggul kinempet-kempet. Kagyatrisang kapirang-urinanggul kinempet-kempet. Oh, wah nganti kaget banget manah kula kula niki wah lak dadi kados mekaten kauntanipun. Lajeng kados pun dikantonipun bayi mengke menawi badhe pun lebur wonten ing kawasan Candradimuka. Wis jeneng kita mboya perlu kuwatir. Yen mangkono ayu ulun kanthi nyawang kahananing jagat mercapadaya jagat tribawana. Iki mangga kula dherekaken pengulun. Ah, elok tenan. Bagi kuping batu itu buat anaknya Janaka. Gila nih menungso wujudan kaya ngene. Iya tak lebur mati dening aku kowe. Cilik. Oh alah Durga. Niken. Menungso ratatan ae, tututane mesake tak ayo maneh bayi iki. Bayi kayak didusi nggon lava. Nek ora mergo bayi ampuh iki wah iki anake Paman Janaka iki kamangka. Anake Bathari Dresanala. Wo lah Durga arep nemoni lakon apa kowe ya? Bocah iki tak kelomotane, tak olesane. Nganggo banyu sungutku, teges iki tak dusi banyu gege mendang dewasa bocah iki.
inang tung tang inang tung. Soi lho. Turas dagelan kok. Oh, lah sing gedhekke aku mula ya dadi lanyap kaya ngene wong nek Paman Janaka ki luruh wonge. Mbokne iki ya aduh keceplosan. Kowe sapa? Aku to. Iya, aku ki kakangmu, Dik. Kakangku? Heeh. Jenengmu Mas Antasena. Oh, Mas Antasena. Heeh. Jelukun aku Mas. Oh iya Mas. Iya. Loh, aku sapa kok iki apa iki molat-molat kobar. Iki jenenge Neraka Jakanam. Ya kang winastan Kawah Candradimuka. Oh, mbok kae pitike ditulungi. Iya. Aku ro karepmu nek kae pitik kon nulungi ndak selak digawa bar sidin to. Iya. Karo si Klimen. Oh, kowe iki Mas Antasena. Heeh. Lah gek aku ki sapa? Ya, kowe nek arep ngerti jenengmu, iya. Kowe iki bar lara, ngono. Kowe agi wae lair, tur lairmu ki lair lara. Dadi kowe ora ngerti kowe sapa, kowe iki tak gedhekke, tak klomoti, tak olesi banyu sungetku kuwi temah kowe dadi dewasa. Ngono Mas Antasena. Heeh. Anjur jenengku sapa ya, Mas? Ah, kowe iki urung duwe jeneng. Iya. Kowe tak jenengi gelem ora? Iya. Tak jenengi gelem ora? Iya, gelem. Ning sak karepku leh kon jenengi. Iya ora apa-apa, Heeh. Tak jenengi Anung piye? Ben kowe iso Anung. Heeh, jenenge Anung piye? Ketoke kok kuwi jenenge wong ngantukan. Cen ngantukan. Jenenge Anung Supardi kuwi ngantukan. Anggere tunggak monem ayo sing rukun wis cep. Ngraga Sukma terus sapa-sapa dinjen. Tak keplak lho kowe Mas. Aku mah nek jenenge elik jenenge. Tak jenenge Jaya Karneli wis. Sapa? Jaya Karneli. Jaya Karneli. Waduh gagah tenan jenenge. Kandhani kok. Wis. Ning kowe anu piye? Kowe tak aku kadang tenan, kowe tak aku adik kandunge Antasena nek kowe gelem nuruti apa sing dadi kekarepanku. Kekarepanmu apa? Ah, kowe delok kae ning dhuwur kae. Endi? Dhuwur kae. Kae ning wong wedok kae. Endi wong wedok endi? Kae lho sing untune dibethek kae lho. Lho, kudu sing medak-medok kae. Udu. Lah nek sing untune dibethek kae ya gaweane medok kae. Tak keplak tenan lho kowe Mas. Sopo kae? Kae jenenge Betari Durga. Oh, Betari Durga. Heeh. Nek kowe pengen tak aku kadang tunggal kandung, tunggal apa biyung karo aku, iya. Kowe metu ana kae sing jeneng Betari Durga kae petuk ana. Nek aku wis metuki Betari Durga, ha kowe omong ning Betari Durga. Betari Durga, aku nyidam kawuran, pokoke nek ora kelakon panjangkaku aku trima mati nglalu, ngono. Loh, nyidam apa? Ah nyidam pengen digendong Betari Durga ning mapane ning Kesemekan. Apa? Kowe nyidam kepengin digendong karo Betari Durga kae ning gendong ning mlebu ning kon Kesemekan. Gendong arep. Kesemekan ki apa? Tamangi. Oh, kuwi ya. Aku rung tau weruh bentuke. Makane kae
kae tok nggo ajar titis-titisan. Iya Mas, iya kowe Jaya Karneli. Apa Mas Antasena? Budal. Oke. Didikanku dadi tenan. Budal. Weh, ampuh. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya Batopet iki sapa Batopet iki sapa ana bocah mbranyak masemane munggah ning kayuwangan takon karo aku Jaya Karneli. Batopet. Jaya Karneli babar pisan ora duwe tata krama, ora duwe subasita, ora duwe unggah-ungguh ning atase ulun iki dewa kok jeneng kita ora basa. Basa? Ya. Apaan itu? Apa ya? Batopet iki bocah apa? Bocah Batopet. Basa ki apa? Aku omongan ki ya wis kaya ngene iki. Apa kowe sing jeneng Betari Durga? Iya, Pak. Dasar para nyata Batopet. Kowe Jaya Karneli? Heeh, Betari Durga iya. Ana wigati apa methuke karo aku? Walah Mas, aku kok isin aku. Ora apa-apa enak. Oh iya. Sida ngomongan batin. Betari Durga, apa? Yen aku oleh blaka suta karo kowe, iya. Aku duwe pepinginan yen to pepinginanku ingkang tak jaluk kowe ingkang minangkani iki mengko ora kasembatan, aku trima mati nglalu. Batopet Jaya Karneli, iya. Kowe duwe pepinginan apa? Ora usah kukur-kukur, iya. Bingung aku. Aku kepengin mbok gendong. Kepengin tak gendong? Iya. Iya yen mangkono ya. Batopet mesake bocah kowe bayi wingi sore yen to ora kasembatan panjangmu kowe arep mati nglalu Jaya Karneli iya. Ya gak kene tak gendong. Ora kok gendong biasa, ora kok gendong mburi, gendong ceglek ki ora. Lho banjur gendong sing kepiye sing mbok arepi? Aku njaluk tok gendong ning gendong nganggo kesemekan Apa? Aku njaluk kok gendong. Balenono. Aku njaluk kok gendong ning olehmu gendong nganggo kesemekan. Apa? Kowe muni piye kowe mau? Baloban bocah gilani. Piye apane? Wis oleh poin urung. Malah melayu gila kok. Bengok apa? Melayu kami gelan bocah gilane. Waduh ya.
Ngene ya Li. Apa? Li Jaya Karneli. Oh iya. Ngene. Pokoke bakune kowe kudu kasembatan digendong ning kesemekane Betari Durga. Ngono Mas. Iya. Nah ora aku pokoke moh ngaku kowe kadangku. Waduh, repot iki. Gelem ngono ora gelem ya wis. Apa kelakon nek kowe ora tak aku kadang kowe urip lontang-lantung dhewe ning jagat ora ning kancane, ora ana sing kenal kowe, ora ana sing gelem ngomong kowe, kejaba Mas Antasena. Kakarmu Betari Durga diuyak. nek ora kecandak. Ayo kudu kecandak kaya nyandi playune nek ndi parane kudu diuyak. Oh iya, manut aku dawuhmu Mas. Dewa bola-bali wis bola-bali kowe gawe keluputan kowe. Aku ki ngerti legetane atimu janjane kowe sengit karo aku ning sing arep paten iki bendaraku para Pandhawa. Ya apa ora? Ngaku, pukulan. Halah. Sidam sekaring bawana langgeng Betari Durga pukulan nyan senjata pitulang pukulan nyan senjata pitulang kula nyan senjata pitulang kula nyan dipun tulungi pukulan kula nyan berto pukulan Durga jeneng kita kenapa kula nyan senjata pitulung wedhus mau tak unek-unekke meneng wae mbasa begitu bojone sing merangguli terus omong sak kelimah rong kelimah dewa iblis Kakang Semar apa menika garwa kula Risrti kula nyuwun senjata pitulung kula batokan kaya kula dipun bujung dipun lare nem-neman ingkang nyidam kawan pengen pun gendong mawi kesemekan kula apa dur piye Durga ya Semar Putra wonten bocah naminipun Jaya Karneli terus piyambakipun nyidam karo menawi mboten kasembatan kegayuhanipun luwung boyo mati nglalu pengen ngopo pengen pun gendong dening kula gendong ambek digendong wae gendong niku nyuwune tenggen kesemekan pengen aku tapi tulung kono dilabuhi kono tak omongi okeh-okeh ra ta rungokke begitu bojomu sing ngomong tapi ning sakarmu nek arep dadi dewa ora nyawiji lathi lan pakartimu Durga wonten dawuh ulun singetake ning Lembu Andini inggih piye napa niki lare ingkang namipun Jaya Karneli takonono ora mengko sithik apa jeneng kita ku ngaran Jaya Karneli oh lah wasis waskita ing Esti kowe lancip panggrahitamu sapa kowe ulun Bathara Guru iya jeneng kita Jaya Karneli iya sing mburi sapa kowe kaya totok uwak ndasmu Semar. Sapa? Semar. Ya, apa kowe sing aran Jaya Karnaval?
Jaya Karneli pecah sirahmu lho kowe. Pecahan. Tak pecah isine meng 5000. Bathara Guru kowe, dasar kepara nyata ulun Bathara Guru jeneng kita mboyan duweni Subasita. Iso Subasita kowe Subasita mau-mau. Wolah. Yancuk. Kae ngopo kae Semar kae ngopo kae? 100 wae kowe sesuk. Ora ngerti awake lagi lara kok. Nyelangkrak sak nduwuring tenggak. Ayo, aku reti Betari Durga tok singitke ning nggon jero sapi. Ana wong kok didelikke nggon weteng sapi ki apa ya tumon. Jan bener. Betari Durga ki didelikke nggon sapi. Nek kowe iso nuku sapine Betari Durga dadi duwekmu. Tapi ana syarate. Syarate apa? Semar. Iki kudu tok pateni sithik. Sapa? Bathara Guru kudu tok pateni. Oh, ya manut aku. Kakang bajingan. Mati kowe. Mas, apa? Betari Durga ki didelikke nggon sapine Bathara Guru ne Bathara Guru minggat ora tak pateni. Lho sing aku materi Bathara Guru sapa? Iki tugu proklamasi iki. Anan sinten iki sing nemu sinten? Aku. Oh ya bener. Ngono lumrah. Sing nemu kocluk dadine kocluk cae. Kowe kenal karo Mas Antasena? Ah ki tepang no. Kenal karo Mas Antasena? Kenal. Lho. Kenal. Pernah apa nek kowe karo Mas Antasena? Niki Mbah Buyute. Dadi niku buyut kula. Kang Mas Antasena niku lambene Oh ya. Piye iki, Mas? Diuyak sak kecandake. Mergo Betari Durga ndelik ning gone Bathara Guru. Iya, sing tau uyak genten Bathara Guru. Ngono? Heeh. Budal kapan? Ha saiki no. Yo. Iki. Le nemu teng pundi niku wae? Nang kawah. Anak sinten? Ngomongi kae. Pripun? Anake. Mosok. Iki kok ngene ora percaya yo, delok yo. Nggih. Ayo tutu bareng-bareng. Ora pati ndugamono. Yo tututi bareng-bareng yo kae yo arep kaya ngapa sambunge nglakon. Nggih kok kula derekke lho. Mangkara tumbak pindha tete kanapa sumawara cita anggara rakata buddha mahesa Araspati mintuna Eka Dwi Tri Catur Panca
Sat sapta astana wadasa ing Sirwing Sanghyang Arga Gumanto sing dalu jroning ratri daring wonten ingkang kacarita amung Sanghyang Pratangga Pati jedul saking barang wetan kayang mega sarta gunung-gunung paradidatan kang bisa murbane jagat raya duwi tata sing amandyan diwasane wong kau susawancine wis ngancik gara-gara adhe aku anake sapa Melu maratuwa